wayahe tibaan, brot-brot rungokno. Ya wis ora apa-apa, awake kan ya menghormati to. Iya to, memang bu jeragan mang nandi, mosok anu tibaan kuwi. Yo mbo, Selawatan kuwi. biasane praya oleh undangan ngono kuwi ta. Yo nganu nduk lingkungan yo melu biasa. Tapi ini kadang ngono kae lak nek berkate ora gelem teko. Pak Broto to. Ya lah ya ngono kuwi ta. Kok Kuwi pokoke gelem teko iku kudu enek berkate, enek binate. Kuwi Lak wis teko nggon wis dibuka binate dhisik. Kelakuane lho. kelakuane lu. Binat ya lak 2000 kae ra gelem. Ora gelem. Ngene kancane kan dijekok dadi 4000. Geleme ya kuwi ya sitok ra gelem. Ngono ya dadi juragan. Alene mleki ya. Tapi trah apian juragane awake iki. Apian to. Oh apik wonge. Jaremu ae medhit ae. Juru sapa? Muhammad. Ya ta. Ya Rabbi Sholli alaihi wasallim. Aku pinter kabeh. Anake sapa? Anake pake. Kowe anake sapa? Mbake. Lah kowe Aku ora Pak gak. ora dipak non kok anake sapa. Mriki. Tengah Bos. Iki ya kanca ya dadi juragane awake dhewe. Lah iya jelas. Dadi ya Asline malah sedih kerja karo kanca malah sedih. Kok iso sedih lho. to. Dewangi sembarang-barang dewangi to, Bro. Mulane iki nek onan-onan iki kamu itu jangan mencari orang yang jauh-jauh. Ya. Yang terdekat itu sudah banyak. Ya. Ya karep kowe ngaryakne kanca. Ben awakmu karo coplis entuk penghasilan. Lah ya apa salahe to? Kadung kerja ning kene kerjamu sak karepe dhewe. Sakarep dhewe to. Piye? Oh nek dikongkon anu kadang melenceng dik C. Lho iku inisiatif. Inisiatif, kreativitas Dikembangno. Inisiatif nek apik no gak apa-apa. Lho nek nane tak kongkon. Please, kan durung ngarep ke siramono, anggere tak penyirami latar. Lah kan aspal 2 kilo disirami kabeh. kowe kuwi. Lho, inisiatif. Inisiatif apa? Cek adem kabeh saiki ku. Aku arep nyeneni teman-teman kaya wani, kaya penak, kaya koncoku. Kowe ya ngono kok. Siapa aku? Babat-babat mburi. Lah kebone wong babat gedang-gedang barang. Lah aku ganti rugi dengan anak kayak. Lho jerene ka titip ngene wonge kae. Titip tebangno ngono. Ngawur makanya nak kerja iki di sesuai instruksi yang ada. Ya. Siram-siram latar tok. Mulane kan gunane aku melok kanca dhewe kan kuwi enek sing ngarahne to ya. Bener. Ngarahne tok golek amane tok ya kowe iki jerene kaya. Piye yo kanca dhewe. Duh enak tamu. Enak tamu. Monggo. Niki, pun jenengan milih mawon sembarang kursine padha ge lungguh el. Kok iso. Saking pundi niki wau? Kula niki wau saking griya. Saking griya. Kok janur gunung kadingaren sore-sore kok rene. Nah iya to. Nek sing kedua kok gak nggawa apa-apa. Kok delap to sampean niku? Pak Branggang. Langsung Delap. Kok ceritane kan mulai kerja. Oh nyambut damel. Nggih. Terus mlampah-mlampah kepanggil bol-bol mlumpuk lan opo. Lah niki Lah niku sak repotan kula niku. Lah cah loro kan melok kerja kula to. Nggih. Lah jenenge kanca melok kerja. Nggih. Kene iki arep nyeneni teman-teman yo ora penak, tapi nek diumbar yo ngladrah. Lah, Terus sarane sampean kados pundi coba? ya lek iso ya duruk sing bener. Lah iki lho bener. Nek iso diuruki sing bener berarti kamu tak pendem. Ora diuruki Duruki. Diuruk iki maksudnya cara basane kene iki digenahne diomongi dituturi. Oh diuruk. Lah Duduk diuruki. Diuruki. Lah ngene iki mang sampean ning kene, tanggane diban kampane diban makil ngono ta. Niki wau ceritane niku enten undangan sakjane tibaan. Oh, ngoten. Lah kebetulan niki mungkin enten acara jam 7:30 ini kan kurang seperempat jam malih. Nggih. Lah mungkin tengah-tengah kula arepe pamit nih mboten penak. Wis Nggih. karuan kula izin kalih ketua niku mboten derek tentang cerita. Mboten eman anu nih. Sakjane nggih heman tapi nggih orang beribadah itu banyak jalurnya. Alah ora iku. Sik to. Aku mau nyambangi wong iki biasane miring-miring jenengan masih ngonten. Lah. Lah niku mireng-mirenge sampean kayak gini sinten? Paling wong siji loro. Yo anu Pundi? tidak bisa disampaikan. Oh, sampai tidak bisa disampaikan ini berarti kan yo akeh to. Maksudnya perpecahan nanti. itu kabar burung belum tentu benar loh kadang-kadang. Tapi kan bisa di
Lah yo diakoni tetep Pak Brot. Asline isin arep Isin dhewe iki yo andane Memang kadang kok. Lah iya to. Kadang kolo lho. kadang kolo. Kok iso. Kadang kolo bendino. Enten pawartas napa? Enten acara napa niki yo? Dengaran mampir mriki. Mriki wau nggih. So, Niku Pak Klo Wirawiri. Nggih, kopine ning guri enek ora? Kopi. Kopi ini emang J. Nah, kuwi kopi kapan? Kopi seminggu kepungkur. Lambemu. Dia nyugui tamu seminggu kepungkur. Ya bar kita gak boleh. Ya wis. Niku wau rencana kula lak melampa-lampa. Mlampah-mlampah. Iki rencan-rencan. Heeh, nggih. Rencana gayam lak ajeng wonten acara sih. Ya nggih. Kula niku krungu-krungu jare Catak Nggih. Gayam niku mengadakan event tanggal 1 dan 2 Agustus Oke, 2026. Satunya untuk cek soundnya, tanggal 2-nya untuk karnaval. Sudah. Niku acara Catak Gayam Karnival niku kok nggawe ngonten niku sejarah kados pundi terus latar belakangnya napa to? Latar belakang ini nggih. Karena polemik teng pemuda. Pemuda itu pengen ceron duwe nggon nang desane ngoten. Oh. Diakoni bahwasannya arek pemuda itu gak ono nggon sing istilahnya nek kreativitasnya pemuda iso tersalurkan. Sing gak mlara. Lah ke depan niki nggih ngapunten nggih. Nggih, nggih. Kula teng mriki nggih dari kegiatan mungkin jenengan pun ditirosi kali ketuane lah. Nggih, nggih Mas Fauzi. Pun mangke mriki ta? Sampun kabarane mriki. Tapi nggih Mas Fauzi Teman. mriki. Nggih mriki sering mriki tapi ora tau nggo apa-apa pancet. Wacot. Ya iya. Angget kurene nggo rokok apa ya ora. Tapi ngapunten kula mriki wong nggih lho nyasang lho sebabnya. Lho, berarti Nyasar, gak maksudnya sengaja gak sengaja. lewat Tonton-tonton depan kok rumahmu. apa saya Gitu kelengkelan ya. niku aku. Nggih. Lah nggih ngapunten balik malih teng mriku. Kula teng posisi teng kencaran niku nggih insyaallah kan kula bagian acara. Oh, berarti seksi acara. Nggih. Niki acarane napa mawon ten. Nggih. Acara Catak Gayam Karnival ini tentunya kan bukan 1-2 kegiatan aja. Ya. Mestinya kan kuwata. Iku randone acarane napa mawon. Acarane niku benjing kalau di setat yang jelas nanti kan ya Mulai jam berapa? insya Allah kita mulai kalau nggak salah antara jam 3:30 sore atau jam 4. Oh, pas. Ya. Jadi aktivitas sama wong kerjane mulai mantuk. Wis pas kuwi. Mari asar terus wong turu wis mari melek. Nah, ningali niku wau kan ngeten, lan opo kok state kok malah sore. Ya nggih. Blok Yambak kan nggih nompo masukane kanca-kanca Iya, kabeh. mesti mengemukakan satu pendapat sih kan kudu alasan. Lah, nggih. Nyapa kok setat jam 3:30 sore? Nyapa gak jam 1 bengi? Maksudnya ngono aja. Kan kalau masalah jam 7 bengi jam 4 sore kan ya memang keterkaitannya dengan perizinan juga. Oh. Terus niki nggih alhamdulillah cara tenggayam Catak Gayam niku iso gawe dalan sama njero dhewe dalane iso lurus Nggih, lurus kenceng tek dawa. Nah, Duwe mangane wong anjuk itu. nah Nggih. dan mriku lek sing sampun-sampun kan teng mlebet-mlebet. Nggih, Dalane acaranya berarti besok-besok. terpisah. Nyantol sing nyogrok. Ya. Nah, kan ngoten. Lah teng mriki napa sih kok starte rada awal? Anu apa rada sore kok awal. Nggih, rada sore ya. Rada sore jam 3:30 atau jam 4 baru setat. Jalannya kan lurus-lurus saja. Oh, iya Terus iya teng iya. jalan kan pun aman-aman. Liwati trailer era nyantol, liwati sonor kan Betul, jelas betul. aman. Nah, ngoten sih. Berarti secara lalu lintas insya Allah normal nanti kalau Normal. acara karnival. Nggih. Yang penting kita tetap mengikuti aturan yang jelas. Nggih, perizinane, Perizinane, jalur yang alternatif juga disiapkan, Ada keamanan. semuanya sudah tertata rapi. Acarane. Acarane kok jari-jari kok enek siapa? Pak Fauzi winginan lho. Kok jari kok enek sound horor ki barang, Mas. Nggih. Ana tamu-tamu anu barang Bintang tamunya nggih enten ngoten niku. Sound horor niku gak bahaya ta. Aku krungu-krungu ning dene kok jare mecano genteng, mecane kaca. Ya. Terus enek wong metengi lahir dhisik gara-gara mosok berat. Mosok tanggoku wong meteng lahir gara-gara sound horor. Jadi sone donek. Mboten memang usiane kandungannya niku wis tahun lho jare. Wah ya metu lho. Nggih. Nah, terus untuk kegiatan itu kita semuanya alhamdulillah sudah antisipasi lah koordinasi dengan teman-teman semuanya Oh, gitu. yang berkaitan dengan kegiatan ini. Jadi untuk jalur evakuasi juga bisa siapkan. Kita juga koordinasi dengan lembaga kesehatan seperti Puskesmas Oh, terdekat. nah iku sing perlu Gitu loh. memang. Terus untuk lingkungan yang dilewati itu sendiri
kita dari panitia sudah juga bergerak. Yang perlu diamankan mana, yang perlu diambil tindakan yang mana. Alhamdulillah dari teman-teman bisa Saya Projo. satu sepakat, satu misi untuk melaksanakan kegiatan Angel lah ya. Ayam Karnival. Dengan majemuknya pemuda ning kene Iya. ini bisa membuat mereka menjadi satu, itu sesuatu yang luar biasa. Itu saya syukuri banget, Mas. Oh. Karena selama saya di Cadak Gayam sudah mulai 2008 sampai sekarang ketemu Gayam Lumpuk dadi situ iya itu. Nembe niki. Sama niku rasakno. Biyen lek liwat karnaval liwat jero nyumpel wis direwangi jotosan direwangi. Wah. Alhamdulillah niku kok ya iso kompak kabeh, iso dilumpukne, iso sepaham, sepakat sesuai dengan aturan. Ayo dijogo bareng. Nggih. Wong ngoten mawon. Sing penting acara iki lolos, insya Allah tahun depan kita mengadakan lagi Lebih meriah, lebih dan besar lebih lagi. originalnya. Ngene iki lho, Jo. Sekali mengadakan acara, mengadakan event sing meriah pisan, sing gede pisan. Yang penting beberapa aspek yang nanti kiranya itu menimbulkan kerugian atau kekurangan nggak enakan diantisipasi dhisik. Ini kayak gitu. Itu. Acara di tamu-tamu itu nanti VIP. ada VIP ada. Insya Allah nanti kita sudah ngemas acaranya. Berarti VIP ini kamar mandi dalam. Apa, Brat? Mesti para erunu ae. Gak ada iki. Layak mau Eh. mari ketemu dancer ini Eh. loh. Cici Mita. Aduh. Kamu dah. Alah winginane dolan rene. Wingi ya. Wingi dolan rene. Wah, ayo mau ngosek karo Pak Ijo. Aku duduk sing Mita, aku sing safety ya. Oh, jadi nomor HP-mu. Anu gak sido tak blokir. Iya, dia wingi mampir mriki jarene kan dia kok sebagai pengisi acara juga. Oh, Saking senengnya untuk acara Catak Catak Gayam Karnival. ini setiap kemungkinan ada 19 peserta grup Sonhor. 19. Ngapunten, jenengan mendatangkan berapa puluh sonhor gitu. Enten ku enten biayanya apa mereka itu sukarela datang sendiri. Itu yang memprakarsai pemuda-pemuda perwakilan dari lingkungan RT RW bersatu, Nggih. buat grup sendiri, dia backing sound system sendiri. Lah, kita dari panitia kan mewadahi, Akomodir aja. cek ya apa sih ya cek tertib, ya cek aman, penataannya lebih baik, dan kita itu merasakan bahwasannya kegiatan ini emang pemuda lah yang Oke. ya alhamdulillah kita juga didukung dari ide restui dari sesepuh dari Catak Gayam, dari Bapak BWD juga mengizinkan, Bapak Lurah juga mengizinkan itu. Ya mau nggak mau emang Pasrah, intinya yang pasrah dan pemuda piye ambre kegiatan di jalan tak pasrahno awakmu. Nggih, pasrah dengan sponsor. Ngoten lho. Kira-kira rejengane ngaten iki lho. Akhir pelondang gitu dan apa. Oh, kok genset. Bosmu. Oh iya Pak. Iya, lali aku. Iya lali Pak Brat, lali Pak. Bisa mungkin dilibatkan itu. Udah rapi. Tidak terkecuali. Nggih. Semuanya sih kan yang jelas acaranya kan besar. Ya. Butuh sokongan SDM yang cukup besar. Karena jaringannya ini kan cukup. Karena kita akan jalan, kita butuh koordinasi dengan semua pemuda elemen yang ada di sana. Nah, isine ten Oh, panggung nanti sebelum Ini panggung pertunjukan hiburan juga. luar biasa. Meriah iki. Wah, megah iki berarti. Berarti soalnya uang ini kabeh. Opnya apa wi? Ora. panggung kehormatan. Ora kuwi gendera ya dihormati. Hormat jare. Ada panggung kehormatan nanti pertama, Undangan-undangan. iya ada VIP. dari Kamar mandi dalam. Panggah kuwi. Nanti khusus dengan Kuwi eling lamu ngamar rumah sakit. nanti ada dari dinas terkait yang mendukung kegiatan ini, Oh. hubungan, dinas kepolisian, Nggih. Koramil, kesehatan, dari sekretaris kecamatan, dari perwakilan kecamatan. Prokopimcam. Ya, Prokopimcam. Ya paham lho jane. Kok yo iso apa? Prokopimcam. Bener. Apa? Prokopimcam. Alah. Prokopimcam. Alah. Kok iso malah dibleset. itu nanti juga ada kita undang dari istilahnya kepala desa di sana. Oh, jadi kepala Ya. diesel
Kepala desa. Oh ya. Berarti diundang biar Ya, mereka biasa. beliau-beliau semua itu melihat bahwa event yang dilaksanakan di Catak Gayam ini benar-benar sukses sebenarnya. Luar biasa. Nanti ada acara apa tambahan-tambahan ya hiburan ya kita masukkan di situ ranah-ranah yang apa religi seperti nanti ada apa Hadro. atroan ada belas makma yang seperti kita tunjukkanlah bahwasannya di Jombang itu ada ikon yang kita munculkan Ora iso diceritakne ning kene ben dadi Actionnya kejutan. Itu loh. Betul, Dan juga insya Allah nanti kita juga mengadakan kegiatan santunan anak yatim. Alhamdulillah. Santunan anak yatim. Turunan ya Pak Brot sampean kudu melu, kudu urun, kudu sumbangsih. Aku yo urun tapi aku yo melu. Piye maksudmu? Lah aku sana bapakku gane aku yo yatim. Delok pakmu lho. Kowe ya Eh. pengen njaluk. Tapi kan yatim. Iya. Didelok pakmu kae lho. Kowe kalau senani kowe. Senene wae. Jadi kesannya itu ngeten Pak Brot. Kesannya nopo sih? Walaupun kita mengadakan sound rekan, Ya. tapi perhatian kepada anak-anak yatim juga kita berikan. Orang-orang yang berhak menerima. Ya, rezeki. nilainya wong Jopo gak nonton itu cuma Kayak gembruduk ya, geduk. Ya, ya. Oke. Ya wis oke Mas, wis kita mendoakan semoga acaranya nanti Terima sukses, kasih. lancar. Kalau butuh apa-apa, koordinasi apa-apa, Iya. saya siap membantu. Oke, Ya, terima pokok kasih. ora urusan duit. Elah lah. Lah ayo. Pak Broto nyumbang aku FIFA. Nah, ini Aku gila. FIFA. Nyumbang rokok gajah Gajah baru. Mungkin tak kirim Aku Viva, dari sumber terjaga dan 7 tahap nanopurifikasi. Mineral baiknya dijaga optimal. Murninya berasa. Sejukan hidup sepenuhnya, Aku Viva, murni dan pasti sejuknya dari Wings Food. Ngene lokasi, ngene panggung VIP nggih. Aku FIFA karo Gajah Baru. Mengke pun cepak teng meja-meja. lho niku nasang. Nyasar. Alah mboten napa-napa. Ketemu kata konco, Betul. lumpuk keprul rapo, makane kula mang. Nggih, dengan begini awake dhewe kan luwih ngerti acarane, randone detaile kaya Oh Ini kan malah gak sabar ndang pengen delok Catak Gayam Karnival. Wih. Lali, gua cuplis di pacar wedok. Ya apa? Cece Mita. Itu cemiti. Ya wes ana ngono wes. Tibaan. Oh iya. Sampean tibaan itu. Daya undangan. Terus Ora tau teko. tak wakilane arep cuplis. Lalah. Oh nyapa to? Soale kamar mandi dalam. Panggah ngono. Ayo. Binat. Nggih monggo. Nggih. Bareng isan. Atur suwun. Mas sakit. Rasa mengalahkan segalanya.